Bapak Kepala Desa utawi perangkat wonten ing laladan turi mriki kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene napa panjenengan sampun mejang saking warga besar utawi kawula warga besar Bojonegoro walaupun kawula atas nami wakil saking panjenenganipun Bapak Edi Sumarno ingkang hadir utawi rawuh wonten ing sonten nika krana tinimbalan panjenengan sami masyarakat wonten ing turi mriki sedaya nggih. Kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan walaupun singkat namun padat penuh isi. Dalam arti kawula bombonging manah kawula aturaken dumateng khususipun masyarakat turi mriki nggih. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Babin Kantip, Bapak Babinsa wonten ing laladan Tambakrejo mriki kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana pangunen-unen nggih rukun agawe santosa nggih. Mbok abota kaya apa ning digotong bareng-bareng dadi lan entenge ngoten nggih. Yang cerah niku dadi bubrah nggih. Titike rembug kula jer basuki mawa biya. Ora nyang kono, ora nyang kene, ujung-ujunge nggih menika. Jer basuki mawa biya ning kalamun nggih. Niki kula nggih badhe omong. Yen masyarakat niki sedaya sampun dedahar menapa ingkang sampun dados ingkang kawula ucap jenengan mirengaken sedaya alhamdulillah insyaallah panjenengan sami masyarakat mriki sedaya sampun kasembadan ngreksa Agustus amengeti hari ulang tahun kamardikan RI ingkang kaping 8 dosa karena kawula sagutrah warga besar Bojonegoro saking lalagan Tugu Rejo Klino di bawah naungan panjenenganipun Bapak Edi Sumarno saderengipun magrib kawula sampun dumugi wonten ing mriki ateges kawula sampun ngestokaken minangka dawuhipun panjenengan sami nyugata anggenipun panjenengan sami amengeti hari ulang tahun kamardikan RI ingkang kaping 8 dosa. Dengan harapan mugi-mugi panjenengan sami masyarakat wonten ing mriki sedaya masyarakat turi nggih sedaya perangkatipun sedaya masyarakat mriki mudah-mudahan dikasih utawi diparingi kalian Gusti Allah taala rezeki ingkang halal, rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang lumpah ruah, gemak ripah loh jinawi wonten ing bumi turi mriki nggih. Lan mugi-mugi panjenengan sami tansah tinebena saking syukur sakit, tinebena saking rubida, pinaringan panjang umur saengga wonten ing taun ngajeng panjenengan sami insyaallah saged ngrawuhaken para warga besar putra Kiderpo yang hadir dari Tugurejo, Klino, Sekar, Bojonegoro di bawah naungan panjenenganipun Bapak Edi Sumarno. Nuwun sugeng Amir Sari.
Wis ora kaya dino iki. Iya, iya. Bener. Jam tenan. Iya. Oh. Kadipaten Ponorogo. Iya, was. Salu, salu. Putra Gidropo Laskar Gunung Landan. Ayo was jajan merak wujud jalma manungsa kadikirayan loro cacai kaping angka 1 wiraran simo kang kaping pindho wujute weksi merak kang awus praptana ing irairaning simo minangka wujute wong Ponorogo anggoning lamar wong ayu Dewi Sangga Langit-langit Dewi Saraji kang dumunung ana Ponorogo. Was. Iya. Woi. Iya. Lolo. Uru. Iya. Iya.
Ya ngono no. Ya iki cocok iki aku. Kita tetap setia, tetap setia. Iya. Lah. Iya, bangkeane dongkek sik ya. Dongkek sik lah ngono. Ya cocok, dongkek sik. Was. Eta. Loro. Oru. Os. Uja. Iya. Dulur kula anak dhewe iki. Iya. Ya ngono no. Oh iya, oru. Was. Iya. Latala. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Jangan main tenan. Jangan merapa yang begini pokoknya. Angkat nek ger. Iya.